A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad takunu lan terkadang ono opo al ijabatu oleh nyembadaning Allah iku murattabatan den urut-urutake ala surutin ing atase pirang-pirang syarat la ilma kang ora ono ilmu iku maujud lidai kedhe wong kang donga biha kelawan surut. Terkadang oleh nyembadaning Allah marang dungane wong kang donga itu ditertibkan terhadap syarat-syarat yang orang yang berdoa tidak mengetahui tentang syarat-syarat tersebut. Fatu akharu mongko den akhirke apa ijabah li adami wuku izalik krono ora anane tumibaning mengkono-mengkono syarat au ba'dihi utawa setengah zalik. Karena syarat-syarat yang telah disyarat-syaratkan Allah yang orang berdoa tidak tahu syarat-syarat itu tidak dijalankan. Bagaimana menjalankan? Orang tidak tahu. Karena itulah ijabahnya diundur oleh Allah. Wadzalika utawi mengkono-mengkono syarat iku mislu wujudil ittiror madani wujude kasereng. Jaluk tulung marang Allah ning ndak ada kesan-kesan kasereng. Bagaimana mendapatkan pertolongan? Bagaimana permintaannya dikabulkan oleh Allah? Mlaku nek ngarepe fulan rurut nibo. Terus jaluk tulung fulan tolonglah aku. Ditinggal ngalih sama fulan. Kenapa kok tidak ditolong? Karena tidak benar-benar minta tolong. Lah kenapa si fulan yang B kok mbok tolong? Dia keberkan motor yang berat, kakinya kebruan motor. Jaluk tulung aku fulan, tolonglah aku. Yo tak tolong. Kenapa ditolong? Karena ada kesan-kesan benar-benar terpaksa minta tolong. Dia tidak bisa berdiri sendiri tanpa pertolongan, maka saya tolong. Kalau dia cuma pura-pura tibo, ya tidak ditolong. Jadi mungkin itu sebabnya oleh Allah ijabahnya diundur mergora benar-benar kasereng. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Allah aman yujibul muttar ana to wong yujibu kang nyembadani sapa man al muttarra ing wong kang kasereng idza da'ahu tatkalane donga sapa muttar ing man. Adakah orang yang memenuhi permintaannya orang-orang yang kasereng ketika ia berdoa? Kecuali Allah. Illallaha wahda. Cuma Allah lah yang menolong terhadap orang-orang yang kasereng.
Farattaba mongko nartibke sapa Allah al ijabata ing ijabah alal ittiror ing atase kasereng. Kalau benar-benar doanya itu kasereng, maka dipenuhi oleh Allah. Tolonglah fulan, aku ketindihan motor iki ambruk ngebruki. Nah ini wujudnya ittiror itu ada. Jadi pantas kalau buru-buru ditolong. Wa qala lan dawu sapa ba'dul arifin, dawe idza aradallahu ayyastajiba, tatkala ning ngarepke sapa Allah ayyastajiba, ing yen to nyembadani sapa Allah doa abdin ing dungane kawula, razzaqahu moko paring rezeki sapa Allah ing abdin, paring rezeki al ittiror ing kasereng fit doa ing dalam donga. Jadi dibuat oleh Allah ke posisi terpaksa. Gusti, tolonglah hamba Gusti. Memang kamu saya bikin kasereng sehingga teriak-teriak kepadaku. Kowe taweki rezeki rupane kasereng. Kaserenge omahmu ludes kabeh keterak banjir, bondomu entek kabeh keterak banjir, keluargamu hilang kabeh keterak banjir, lan kowe terapung-apung di tengah lautan. Itu aku yang membuat. Ben kasereng mau tidak mau bengok-bengok, Gusti, ana abduka Gusti, kula hamba panjenengan Gusti. Berapa tahun kamu enggak celuk-celuk aku? Mergo uripmu penak toh. Uripmu penak, keluargamu penak, ekonomimu penak, enggak tahu celuk-celuk. Giliran tak bikin begini, baru Gusti tolonglah hamba. Kowe taweki rezeki rupane kasereng. Sehingga kowe mau tidak mau berdoa, doamu dikabulkan. Apabila Allah mengabulkan doanya orang yang doa, maka Allah memberikan rezeki kepadanya rupa kasereng. Lek gak kasereng etok-etok tiba kok bulan tolonglah aku, bodoh amat. Lu kok ora mbok tolong, ya apa ditolong? Mergo fulane tahu lek kowe iki gak kepeksa. Gaya tok. Wal ittiror utawi kasereng iku la yatahaqqaquhu, ora bisa nyatake ing ittiror sapa al abdu kawula min nafsi saking awake abad fi jami'i halati ing dalam sekabehe keadaane abad. Seorang manusia tidak bisa mewujudkan ittiror dari dirinya. Piye supaya aku iki kasereng? Wis mathuke motore tak berukne terus aku ben kebrukan, lek wis kebrukan aku njaluk tolong bulan tolonglah. Sudi amat. Loh, kok ora mbok tolong bulan gah. Aku wis kesereng lho. Kesereng gawean. Nah, Gusti Allah lebih tahu. Jadi kasereng apa ora kasereng Gusti Allah lebih tahu. Menungso gak bisa bikin kasereng. Yang membuat Allah berbagai macam cara. Mungkin dibikin merapung-rapung di tengah laut, berhari-hari gak mangan gak ngombe, baru bengok-bengok Gusti anta robbi wa ana abduka Gusti. Panjenengan Gustiku, aku hambamu. Nah, kepeksa yo. Inggih Gusti, ini kepeksa ini yang membuat aku. Lek kowe etok-etok ambruk saka motor, eruh jangankan aku, fulan sing mbok jaluki tulung iki ngerti. Qala ba'duhum dawuh wa hadza. Qala ba'duhum dawuh al-ittiror, qala dawuh sapa ba'duhum setengah ulama. Dawi al-muddarruh utawi wong kang aran mudor, utawi wong kang aran kasereng, kepeksa
iku alladzi wong idza rafa'at angkat alladzi ilallah maring Allah taala ya tahu ing tangane lam yaro moko ora ningali sapa alladzi li nafsihi kedue awake alladzi ora ningali amalan ing amalan. Jadi kalau sudah ngangkat tangan ke atas, Gusti ana hambamu, Gusti aku iki hambamu panjenengan Gustiku. Kowe kok wani-wani ngaku-ngaku hamba lan ngarani aku Gusti. Apa yang kamu andalkan? Mboten nenten Gusti. Wong kula mangan ngombe mawon mboten gadah. Ning tengah laut punya opo, aku ndak duwe opo-opo. Jadi ndak duwe opo-opo. Ini baru namanya mutor. Kalau masih punya sesuatu yang dijadikan andalan, belum mutor. Fulan tolonglah aku, ini saya bawakan pisang. Oh, berarti gung kepekso. Nyatane masih punya andalan rupane pisang. Lele iki ndak punya andalan opo-opo. Apa kue sregep ngibadah? Mboten Gusti. Apa kue sregep ngene-ngene? Mboten Gusti. Berhari-hari saya di tengah laut, gak iso opo-opo. Berarti ndak ada sesuatu yang dilihat, yang dijadikan andalan. Kepepet Gusti kepepet kula Gusti tolonglah. Wa hadza utawi ikilah tingkah iku halun sarifun tingkah kang mulya wa maqamun munifun lan makom kang luhur ya suru kang angel ala aksarin nas ing atase akeh menungso opo albusulu bisa tumeka ilahi maring hadza. Keadaan inilah keadaan yang mulia dan makom yang luhur yang kebanyakan orang tidak bisa wusul ke makom itu. Fakaifa mengko khaliko yo opo yatahaqqaqu dadi nyoto opo ma barang yang bani kang kajenengaken opo ma aling atese hadza wa fil mas'alah lan iku ing dalem masalah allati kang bi isri hadza kang ing dalem sause iki utawi ngilingke ala hadzal makna ing atase ikilah makna la yusakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il mau'ud la yusakkikannaka ojo mamangake temenan ing sira fil wa'di ing dalem janjine Allah apa adamu wuqu'il mau'ud ora anane tumibaning barang kang den janjekke wa inta ayyana senajan to tertentu apa zamanuhu zamane mau'ud li alla yakuna supaya ora ono apa zalika mengkono-mengkono mamang ora ana iku kodhan nyacatke fi basiratika ing dalem peningal ati sira wa ikhmadan lan madamake lan nyirep lan ngredupke linuri sariratika maring nuri ati sira. Janganlah tidak terjanjinya janji-janji Allah yang dijanjikan membuat kamu ragu terhadap janji Allah. Janganlah tidak terjadinya janji-janji yang dijanjikan walaupun itu sudah ditentukan waktunya membuat kamu ragu terhadap janji Allah. Supaya hal itu tidak membuatnya mata hatimu, supaya hal itu tidak membuat padamnya nur hatimu. Al-haqqu utawi Allah kang hak subhanahu wa ta'ala iku la yukhlifu ora nulayani sapa Allah al-mi'ata ing janji. Allah tidak pernah ingkar janji. Kalaupun janji Allah itu tidak terjadi, janganlah membuat kamu ragu terhadap janji Allah.
tetap yakinlah bahwa Allah tidak mengingkari janji. Karena jika kamu ragu, itu membuat cacatnya basiroh kamu dan membuat redupnya nur hatimu. Faman moko utawi sapane wong iku adahu lamun janji ing man sapa maulahu bendoro janji sayan ing suci-wici wa ing kana senajan to ana apa sayan iku muayyana zaman den tentokke zamane sumalam yakok moko nuli ora tumibuh apa zalikal mautu mengko den janjeke fala yang bagi moko ora sayekjo opo ayu saktikan nahu yento mamang temenan yento mamangake temenan ingman opo zalika mengkono-mengkono ora ananing tumibuh fisitkin nyacatke mamang fisitkin ing dalam temen wa ghadrinan ing dalam cedro bihi kelawan maut li jawazi ayyakuna korona wenang yento ono apa zalikal apa wuku zalikal wa'di tumibane mengkono-mengkono janji iku mu'allaqon den ngaki sebabin wa surutin ing atase sebab-sebab lan syarat-syarat. Bisa saja janji Allah yang telah dijanjikan itu digantungkan terhadap sebab-sebab dan syarat-syarat. Sementara sebab itu belum ada dan syarat-syarat itu pun belum ada. Maka renungkanlah kenapa kok tidak terjadi. Janji Allah yang dijanjikan kepadaku kok nyatanya tidak ada. Koreksilah dirimu. Mungkin sebab-sebab yang menjadikan sebab itu tidak kamu pahami dan syarat-syarat yang harus wujud itu pun kamu tidak tunaikan. Istaksarul haqqu kang milih sapa al haqqu ta'ala Allah ta'ala bi ilmiha kelawan ilmu ning sebab lan syarat. Allah saja yang memilih sebab dan syarat itu. Jadi sebab opo yo dungaku gak kabul, Allah yang tahu itu. Syarat-syarat mana yang tidak aku laksanakan, Allah saja yang tahu. Dunal abdi duduk kawulo gak ngerti. Dungomu wis memenuhi syarat menurutmu, sudah ikhlas menurutmu, tapi menurut Allah syarat-syaratnya masih keliru. Fa'alal abdi moko iku wajib ing atase kawula ayak rifa utawi ento kenal sapa abad qadrahu ing posisine abad. Sadarlah wahai kawula, posisimu itu posisi kawula. Jadi sadarlah kewajibannya hamba harus tahu terhadap derajatnya hamba. Derajatnya hamba ya tetap budak. Faya ta'addab mongko toto kromo sopo abad ma'arobi serta pengirani abad. Jadi lek kapan tidak dipenuhi apa yang diinginkan, maka sadarlah pembantu, kamu pembantu dan dia juragan. Juragan itu punya tujuan yang kamu tidak tahu. Juragan itu punya rahasia yang kamu tidak tahu. Kenapa kok gajimu diundur? Maka bertotokromolah terhadap juragan. Ketahuilah posisimu. Yaskuna lan yento anteng sapa abad ilahi maring Allah. Allah ing abad bihi kelawan ma bibimban dalem doro kowe tak bayar engko akhir bulan, nyatanya akhir bulan kok gak dibayar-bayar. Maka sadarlah seorang hamba ya tetap hamba dan juragan
tetap toto kromolah terhadap juragan, lan antenglah kepadanya terhadap apa-apa yang dijanjikan juragan. Juragan tidak pernah ingkar janji. Jadi hatiku gak boleh keroncal-keroncal, pasti dibayar. Nah, pasti dibayar. Wayat ma'inna lan ento anteng sapa abad ilahi maring Allah, wala yatasakkaku lan ojo dadekake mamang ing abad bidzalika ing dalem mengkono-mengkono janji, wala yatazalzalu lan ora kruncal-kruncal apa iktikati abad fi ing dalem dalik. Faman moko utahi sapane wong iku kana lamun ana sapa man iku ala hadzal wasfi ing atase ikilah sifat, fahuwa moko utahi man iku arifun billahi taala, wong kang kenal Allah. Barang siapa yang sesuai sifat-sifat ini, maka dia kenal Allah. Kenal Allah. Kok gaji do dibayar ya aku jarene akhir bulan. Kowe kenal enggak kalau juragan? Lek kenal, kowe dak keroncal-keroncal. Dan juragan pasti janji lek panjen kowe kenal. Yo sapa ngerti lek beliau keluar yang ATM jupuk duit. Yo sapa ngerti lek Gusti Allah ki paham kalau hari ini permintaanmu dikabulkan oleh Allah, kowe malah dadi wong sing bubrah, wong sing blakrak, wong sing rusak. Mulo karo Allah gak diwenehi. Duh, gak sido dikabulkan, gak iso ikhram aku. Berarti harus tahun depan. Gak usah keruncal-keruncal. Kenalilah Allah. Allah punya misi-misi baik yang kamu tidak paham. Salimul basirati tur kang selamat moto atine, munawwirus sarirah tur kang padang atine, wa illa lamun ora fa'alal aksi moko ing atase sewalike. Wallahu a'lam bissawab.